Jangan lupa subscribe, like, subtaker. Thank you.
ngomongan ngomong iya kan sono Thank you.
Ada sih lekoni kene terus iki gagal gagal syuting iki ya. Eh lho iku tangmu tuh meletak tangmu tuh. Iku. Eh ngene. Wis. Mampek iki model. Aki dah. Aki dah aki. Kalau nih si, kenapa? Mas. Langsung ke konon PS Pro tak senang. Apa? Kita langsung. Kita cili-cili Enggak nasi kan yang mana? Ayo.
ngawut nae yo ngisi yeah. Solar panel yo. Nggih, woi wong mergawi. Kata-kata. Thank you.
tanggapane piro cak gawe gonggongan? Telung dino telung bengi. Thank you.